Gelem. Oke, Swangga, ayo. Langsung mawon nih, bawane mengke ten wingking. Sinar Mega Suara Campur Sari Jepara Wavison AC Audio Jepara juga terima kasih. Ayo Panora. Jadi hati. Yuk. Cuacane sedep lek diombeni wedang kopi iki yo. Walah kuwi. Wis tak siapke, wis komplit kabeh matur suwun Bapak Ibu Jinoman berkah barokah. Ora kena keri ya, Mas. Iya. Iya, ora neng-neng lo ya. Rena Hey, hey, wih ah, wih ah, Wayo, Mega Suara Campur Sari Wavison AC Audio. Hati-hati ya yuk. Bapak Ibu tamu dan sugeng dalu matur suwun. So. Hey,
Selamat malam Sung Delu, Kebolo-bolo Kancilan Depok. Semoga terima kasih. Musim mudan sementing semangat anget. Agar ono kopi nih wis pokoknya semangat pol esok. Ayo yuk. Udan iki jenis-jenis ya ora apa-apa ya, Mas. Oh no. Padahal wingi terang perkutak-perkutuk iki udan wis ora wis. Tapi alhamdulillah dianggap berkah ya ya. Berkah menyambut datangnya tahun baru 2026. Sedelok ngasut selamat tinggal 2025. Selamat datang bismillah 2026. Ngono ta yuk? Nggih. Kita berkah amin. Iki ana kembang apine ora iki? Wongko wis Pak Anu Pak Inggi ora oleh kok. Nek ora kembang api ya rek-rek apa-apa. Oke. Bacotke yuk. Woi, he ha. He ha. He. He ha. He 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 he. He ha. Wasik lu. Masuk yuk. Ngaturi kasuganganipun Bapak Riyoto yang punya bangunan luar biasa matur suwun. Ndi wong ndi? Oh Pak Dipurmati. Ning Ngguri, oke terima kasih. Sugeng dalu. Oke. Wih. Ayo Panora matur suwun sampun diaturi satunggaling gending Jawi versine campur sarian dan terima kasih matur suwun sugeng dalu sugeng